Loh, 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 iki lagi sedih lo, wae wis ana sing pesen meneh. Wae iki, iki arep loro cilik iku telu dhewe iki opo papat? Wah. Sing abang, wah sing abang isih iki. Ono sing abang iki. Kayak kepiye iki wis mulai rada-rada iki. Apa meneh ya iki? Yuh, oh yalah, ono sing yuh. Eh, piye to jenengan iki kok malah ngomong dhewe? Sios ajeng tumbas niki. 35 Sido to yo. Weh, lha yo jebul mbasan wis mubeng-mubeng ki yo tetep murah kene, Je. Aku yo mbuh bingung piye. Lha yo jelas. Jenengan niku ki mbok ajeng mubeng temu ndi-ndi, njen kula niku sing apik, sing murah, sing sip pokok men. Lha yo Cen aku cocok Cen nek tuku nang kene ki yo yo. Eh, nganu mbangane jenengan ki mubeng-mubeng to? Iso jenengan nganu HP-ne dinggo. Ki, saiki ono aplikasi Bantul Online Shop. Bantul Online Shop. Apa kuwi? Lah, tenriku niku jenengan ki iso lek tumbas. Wih, iso karo ngeteh ning omah ngopi, teturon. Wah, lah kok penak banget, penak banget. Lah nek ngono aku tak download apa kae mau jenenge yuk Bantul Online Shop. Oh, Bantul Online Shop. Jenengan gek download. Aku tak melu download nek ngono. Dadi kuwi mengko nek jenengan blonjo iso saka omah iso tak terke ning daleme jenengan. Waduh, nek yo pangerten ana tambane. Wah, iso dikirim barang berarti iso dikirim iso COD ketemu ning kuwi warung sate apa warung aduh janjian ning jaga ya iya ya. Engko tak teri. Oke oke. Jenengan isin tumbas jeruan-jeruan koyo ngene iki mengko ndak nek ngerti tanggane apa kancane. Oh iya. Liwat kono kuwi wae. Ya, Cen iki ki solusi. Sing ijo-ijo iki ta? Sing ijo-ijo iki. Oke, oke. Tak download nek ngono ya. Heeh. Bantul Online Shop belanja di sini aja, Bos.